dalu menika sampean karo sapa? Wah, nggih kalih dulur Sinara Wedi to. Lho, dulur Sinawur Wedi iki. Lho, Sinawur Wedi pripun to jenengan? Apa? Dulur Sinara Wedi. Lah kok kuwi ya melu rene? Sedumuk bathuk senyari bumi. Heeh. Cilik digonjak anake gedhe digondol bojone. Heeh. Ning kula kalih niki seiyah sekata senasib serumpun sepenanggungan. Sepenanggungan. Lah nek ngono sing ngomong kok mek kono karo aku. Lah kok ora omong blas. Loh, niki kula eman-eman. Lah nyang apa? Mergo nek kakean ngomong mungkin bayarane genep. Wong ngono. Dadi kula eman sithik wae omongan. Dadi dhek carane moto duwiten. Boten. Loh, lah Saya piye? itu menyesuaikan kinerja. Wong ngono. Oke. Dadi sedikit bicara tapi banyak kerja, ngono Banyak maksudnya. kerja, Edan, ngoten. edan. Niki ketoke meneng ngeten niki. Heeh. Ampun sah semelang. Yang apa? Sekali ngomong, wuh ngeten Pak. Apik. Loh, mesti bleset. Lho ora to, ya kudune nek sampean nek aku. Boten. Ya nek Mas Kluthuk to. Pancen kula sing dadi penengahing pengendali panjenengan. Oh, tak kira penengahing Pandhawa mboten. Penengahing pengendali panjenengan. Heeh. Lah mangke kersanipun Mas kula ingkang njlentrehaken. Kuwi ya arep omong. Lho niki saged tata jalma Mas. Lho mosok Niki pesenanipun Mbah Lurah Ahmad. pesen dagelan sing piye? Dagelan sing modele kaya ngeten iki rencana damel buk anyaran ngarep niku lho. Oh alah. Iki modele lak kaya buk. Pesen dagelan sing bercangkang Nggih, leres, kaya leres. bekecot. Aja nganti mbleset ya, Mas. Aja cengengesan to. Nyambut gawe urung kok Yang apa guyon. iki tenanan lho awake dhewe manjing lho iki. Nah, Aku ki mek ngrungokne omonganmu, nggih. mergo aku ki ora melu omong, Nggih. ki mergo aku ki mek gumun. Gumunipun bab napa? Gondang legi. Loh, Lah, yang apa? barometer percontohan. Iki Yang- desa percontohan Lah, desa nggih. liyane lho iki. Lah nggih to, Najan wis September ning tetep wayangan lho. Lah leres to. gondang legi, Pripun? nanggap wayang, Ah. nimbali jenengan Mas Gareng, Ah. daglane sampean karo aku. Nggih. Suatu kehebatan, Hebatipun pundi? walaupun hanya acaranya hanya Apa? meresmikan halte bis Bagong menika. Endi? Niki Halte bis Bagong mripatmu kuwi. Ngawur. Wong iki kitra ya kagungane kene kok iso halte piye? Duduk kok iso. Kok halte? Kowe kulino nyegat bis kowe ketoke. Kok iso halte? Iki pancen dirancang kanggo tamu undangan. Wah. Karo Pak Lurah didadakne khusus. Khusus. iki Mbak Lurah lho. Heeh, ora. Mbak Lurah iki kreatif lho. Lah nyang Pak apa? Ahmad Hebat Pak Ahmad Tijos ta lho. Lah nyang apa? Pitik ora ning kandang lho. Ha ning wit ke lho. Eh, Iki wae sing delok ketelekan pitik ndas. kowe iki ora ngerti. Kuwi jenenge Mbah Lurah iki menyesuaikan Lah, menyesuaikan piye iki wae? menyesuaikan ekosisteme. Sistem apa iki wae wong delok ning ngono ketelekan ndase. Ya ora apa-apa wong ketelekan pitik iki padha karo bakale isara oleh rejeki. Masa lagi tumol iki, Pak. Hebate tanah gondal iki, Pak. Apa? Saking subure tenanan aku. Wit pelemen tukul pitik. Aku mung njero pitik ning kono iki gedhe-gedhe. iki ra sembrono. Nang isor kuwi to ning cedhek pondokan tak takon cek pitik. Lah kok turu kene kok ora turu jero. Ah, gumun. Dagelane nek mripate matan maling ya ngene iki. Mantan apa lho didelok lho godhong telek tok lho. Kuwi jenenge diumbar ben sesuai dengan ekosistemnya masing-masing. Pitik iki kulino sapa ya sapa, ngono lho. Iki kok ora maido. Kulino mangkring ya mangkring. Lah ora nek wit, ora dikulne ning wit, engko ora iso mangkring no. Pancen Mbah Lurah Ahmad itu cinta terhadap alam. Heeh. Pitik dekek ning alam. Ben ketok alami. Iya no alamiah. Mulane bengi iki penonton ya diwehi alam. Alam Apa? pripun? Jeding dekek ngarep kayak kali dawa dadi nguyuh sak nggon-nggon ngono. Kae panjenengan kene iki ning cedheke tepis wiringing kali. Sampeyan iki kudune Ngono lho. paling boten ditimbali ngriki niku nderek Mas Gareng. Bombong, kowe kudune mangayu bagyo. Terus paling tidak ki mirsani Mbah Lurah Ahmad ki pripun? Lha iki Lah. lho, nyapa dadak delok-delok dhewe iki Mbah Lurah iki lho. Wong Mbah Lurah ya legah ning kene iki. Bukan karena itu, Mas. Maksudnya kamu sebagai pelengkap dalang itu seyogyanya paling tidak saged ngumbulke Mbah Lurah. Beh, layangan piye diumbulne perang Mbah Lurah iki?
Maksudnya Pak Lurah ki pulasen. Wong dicet ngene. Piye to kowe iki? Bala dicet. Asmane iki lho, asmane pulasen. Maksudnya ki sedikit banyak ngene Mas ya. Ora duwe banyak, duwene pitik lho, nduwit. Banyak raine tak delok mau. Nyucuk kowe Mas aku. Ora kok ngono. Maksude ki ngene lho, apike pagelaran kuwi sampeyan dijak mikir kalih Mbah Lurah. Bagaimana pagelaran ini bisa terlengkapi. Oke. Mbah Lurah penggalihe seneng, masyarakate seneng, sing ditanggap ya seneng, kabeh padha karo ngibadah. Ibadah sebab wong nyenengke wong pirang-pirang kuwi padha karo ngibadah. Ngono. Aja sampe wong kuwi waleh-waleh berbuat baik. Nyenengne wong akeh kuwi Padha karo ngibadah. berarti wong sing ning gone guyanganke ya ngibadah kae. Apa kuwi? Lah kaya yo nyenengne wong akeh lho kae. Aduh, atik omong ngono dik aku gah aku omong karo kakangmu ni blendes ngene nyang apa to? Ayo. Kae beda konteks Mas. Nek ning kono nyenengke bab-baban rasa, ning rasa sing nggawa arta. Lah iki rasane rasa kalbiah kok saka ati kok. Lah ki yo beda lah kok kowe contongmu rembug kono pengertimu jroning guyangan ngendi kowe? Ngalor ngidul lho. Salah. Etan ngulon. Kliru. Lah endi mujure? Mujure guyangan ki manut sing bayar. Ketake tahu kowe ketake. Cangkemmu. Bocah ora cetha kaya. Ini iki to, Pak. Iki lho iya no, saurane awake dhewe iki sebagai tontonan. Tuntunan tatanan. Nah, iso dadi media. Edukasi terhadap warga masyarakat piye carane supaya HUT kemerdekaan ini bermanfaat bagi kita semua. Iki lho, Pak. Mbak Lurah, Heeh. Pak Camat. Pak Camat, Pak Kapolsek. Sudah. Endi Pak Kapolsek? Kaya kenal-kenal lho kowe iki. Ndek wingi kula menteng ngajengi Kapolsek Prambon lho, Pak. Oh masa main apa kowe? Main wayang ngene iki? Wayang. Main kertu. Syukuran Bayangkara, Pak. Waduh, edan. Niki malah mulai entuk kaos. Beh. Langsung dinggenu kalih wong didelok iki do ngalih kabeh. Ikon lho kuwi. Ikon. Hadiah kok kantor polisi lho kuwi. Ikon napa wong mburi enten tulisane tahanan Polsek Prambon ngoten. Ikon piye kok iso? Pancen aku kasuse nyolong pitike Pak Lurah. Aku kelingan pitik Pak Lurah sing itu ning kene iki lho, pucet etek. Wah iki Pak Lurah Pak lenggah, Kapolsek, Pak Kapolsek lenggah, Pak Kapolsek. Ramil lenggah. Pak Kapolsek apa nggih, Pak Kapolsek? Wah, perwakilan Babin Kamtibmas. Perwakilan Babin Kamtibmas, Babinsa. Babinmas, Nah, ngono lho. Babinsa. Iki lak paling ora diajak seneng-seneng lenggah Oh, bareng kak nikmati syukure saka pahlawan-pahlawan. Lah iya biyen. no. Aku les maning halaman ngene iki hati-hati. Yang apa? Apalagi kita pada malam hari ini pentas ning gone halamane daleme Mbah Lurah. Mbak Lurah. Nah, Iki roto, iki nanti jangan sampai kaget kalau nanti ada pepatah bahasa Inggris mengatakan little body. Oh, little body. Little body itu artine silit gatel klebon wedi ya. wong Nah, ketoke wih. pengalaman pribadi kita Kyai sakmene iki yo ikhlas beto kloso dhewe-dhewe kok Pak rumangsamu. Gareng. Iya. PHBN Pak, Pak. Ini Iya kan no, PH. peringatan hari besar nasional. Tahu to? Apa to? Hari besar nasional kuwi. Apa to? HUT kemerdekaan Yo kuwi. paham to Pak Gareng. Paham to kula. Balik paham ora kok critakne. Yo santai bae yo, aku yo kalem-kalem to Pak Gareng. Hari besar nasional. Nah, Berarti hari iki wis makmur uripe. maksudnya Lah wis besar, wis gedhi. wis gedhi awake berarti. Hari ta? Hari Eh, hari engke. sing dingendikake Mas Gareng ki lak PHBN. Ya iya PHBN. Itu diambil dari peringatan Hari Besar Nasional. Heeh. Jadi hari-hari besar nasional yang ada di negara kita Indonesia, kita sebagai warga Indonesia yang baik, kita harus memperingatinya. Salah satunya ini kemerdekaan. Salah satunya kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 menika. Sing diperingati ulang tahun sapa? Hari. Loh. Kok hari piye Iya iki? ta. Lah iya hari ulang tahun. Lah iya, berarti kan iki ulang tahun hari. Loh, Cek tapi ta momen karo kowe kok mumet ta dasku. ki piye to, Bos? Maksudnya Hari PHBN itu ulang peringatan- tahun Nah, kemerdekaan. nah, Hari ulang tahun maksudnya Lah paham nggih. enggak? Lah iya, berarti kan ulang tahun hari. Loh. Saiki kula teko. Apa? Mas Gareng ulang tahun, sing ulang tahun sapa?
Mas Ulang Gareng. tahun Gareng. Berarti ulang tahunku. Lah, Joklitik ulang tahun, sing Ulang siapa? tahun Joklitik. Pak Ahmad ulang tahun, berarti ulang tahun siapa? Ulang tahunnya Pak Ahmad. Ahmad. Jenengan mau ngendikan hari ulang tahun, berarti ulang tahun siapa? Hari. Lah iya. Lho aku kok melu pekok to. Sik to. Kok Ayo. melu koclok to aku. Hari ki tegese ambal warsa. Nah, Hmm. ambal warso ki ndelok-ndelok. Nah, Ambal warso Warso, ora ambal apa? warso. Ambal warso. mengeti HUT ngono lho. HUT menika dalam rangka ke-79. 9. HUT iki apa? Tulisan. Wis gak aku omongan aku kok mumet Sing dhewe ta. tenanan to, mbok wong aja bodoni ngono to. Ki sing mirsani Iki ki sing mirsani cerdas semua lho. Piantun intelek kabeh lho Nah. iki. Iya iya Mas, iya. HUT itu apa? Tulisannya budek ya jane kuping. Tulisane piye? HUT. Dadi maksude HUT iki lek maca piye? Hut. Kepanjangane. Hut. Anu Mas. Iki lawas lho kok sik lucu Duh. ya. Lho lek pokoke lek ngecakne apik ya apik. Iki Kabeh iki lawas tuh lho. lek ngecakne. Bareng dhek ngene tak cakne karo sapa kok ora lucu blas aku. Lho, lek ngecakne 2024. karo glowo. Ngawur kok karo gowo, karo konyil kok. Padha hute kok ora nyaut aku. Lek ngecakne. Heeh. Dados ngeten. HUT, Pak. Apalagi ke-79. Heeh. Ayo kowe jelasno. 79, Pak. Apa artinya 79? 7. Artinya itu tumpahkan darahmu untuk berbakti kepada desa dan negaramu. Oh. Niki Mas, mula wong sak niki, wong tetanduran, wong tetanen nika nggih bentuk pengabdian kepada negara. Soalnya napa nek panen dadi gabah, gabah dadi beras, beras nggih didhahar wong sak Indonesia. Sak Indonesia. Itu bentuk pengabdian dan perjuangan. Tumpahkan darahmu untuk pengabdianmu. Mengabdi terhadap nusa dan bangsa, Bangsa. tanpa ragu-ragu. Leres. Kuwi Padahal, iki. ju. Ju itu adalah jujur. Oh. Manusia kalau pengen nikmat, pengen sukses, tanamkan kejujuran. Ora ana wong sing ora jujur yen bakal nemu kamulyan. Heeh. Niki, Pak. Nggih, contonipun Mbah Lurah. Itu transparan, jujur. Mulane ditresnani karo warga masyarakat. Leres. Oh. Niki lho, pondasine wong sing ditresnani kuwi kudu jujur dhisik, Mas. Tanpa Niki. jujur, wah tresno ki aja nek kok tresno terhadap nusa dan bangsa, tresno karo pacar nek ora jujur ya. Ora jujur tinggal ngalih, Pak. Niki lho. Iso pekok dadak. Leres, mula 7, Sem. 9. Sem itu adalah semboyan kita harus maju terus pantang mundur. Ya iki lho, pinter. Wong ora enek wong duwe pangkat yen bakale ngentekke ragat. Heeh. Ora ana wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Niki Mas. Bi. Bi itu adalah bimbingan. Bimbingan dari pejabat-pejabat daerah turun ke jajaran muspika, turun lagi ke jajaran tingkat desa, mulai diterapkan tongkat estafet dalam pembangunan dan kemakmuran. Landasan lidah yang basah, mari kita baca Al-Fatihah. Insya Allah ridho dari Ta'ala, sekali melangkah dari rumah akan ketemu barokah. Luar biasa, tepuk tangan buat Iki Klitik. lho, Pak. Pinter Pangen tenan. ngeten iki. Iki hari ulang tahun kan ke-79. Nggih. Neng Gondang Legi. Gondang Legi. Ayo, Apa tuh? Aku jajal. pengen ro. Jajal kowe iso Ngerti ora? lah. Aja mek ngrungokne tok. Biar lak tahu to tekmu gondangi. Gondangi malah. Gondang Legi. Ya Gondangi. Jajali. Apa? Jangan sampai bleset loh Mas. Kamu dengan saya itu saudara loh. Lho iya no. Paling tidak penikmat budaya itu sudah paham dan detail dan tahu. Klitik klutuk itu harus sepaham, gitu Mas. Iya no, harus Pinterku sehati. ya pintermu, elekku ya elekmu, apikku ya apikmu. Ya, ya. Blangkonmu ya blangkonku, surjanmu ya surjanku, jarikku ya jarikmu. Bojomu ya bojoku. Oh, iki mleset iki. Wis nerak. Oh, aku nerak pagrayu wong Gondang Legi. Nggon ki saka tembung gondol rasane siji lan sijine. Tak kira gondol pitik sing ning dhuwur.
Gondol rasa. Ya masuk, masuk. Oke, Pak. Temu. Jejere manusa urip ning alam donya iki sing digoleki mung rasa. Leres. Iki sing darani gondol rasa siji-sijine. Nggih. Mbah Lurah wis gondol rasa masyarakate wis kecekel rasane gede kalih Mbah Lurah sedayanipun. Dadi iki sing saudarani gondol rasa siji-sijine wis nyawiji dadi siji. Ya ngene iki lho, jenenge Adi karo Mas kuwi saling menutupi dan melengkapi. Wong kok iso pinter kaya ngene. Ya ngene iki. Aku ora nglegewo lek nggo iki jebule nggo. Gondol rasa. Iya. Ndang. Dang ki saka tembung dangan. Dangan ki sehat. Dadi insyaallah sakwise ngenekke pagelaran bengi iki warga masyarakat Gondang Legi pinaringan sehat, seger, kewarasan ditoke bilane cedake rezekine bakal kene iki dadi desa sing murah sandang pangan tuwing papan gemah ripah loh jinah. Lah ya ampun, kaya setak. Apa nggih omong kok penak to. Ya ngene. Modele lambene nggih omong penak. Iya. Ngene iki sing iso diarani Lunyu. awake dhewe iki chemistry, sehati iki ngono iki. Iki dagelan lantip ki ngene Lho iki. ngene Mas. Utawa dagelan cerdas. Ngeten iki Mas. Oh, lah. Lho ki saka tembung legowo. Legowo ki ikhlas. Dadi keikhlasan pejabat, keikhlasan masyarakat. Wong ki samu barang lek ikhlas, insyaallah kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala, apa sing disuwun bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pinter men to. Piye to kok malah tutup-tutupan bun-bunan iki ya. Lah aku mau ngambung, lah iki mbok dilat Su. Mosok sewengi dagelan mesti ipokan tok ya. Ora cetogi. Gigi giat, warga masyarakat giat, yen desa enek acara nyatane Karang Taruna sak menimbale iki mau yo giat ngatur obor ramen, ngatur pecing dodol, ngatur parkir. Ini insya Allah Karang Taruna ini akan menjadi barometer Karang Taruna seluruh desa-desa Kabupaten Nganjuk. Edan, luar biasa. Teratur. Wi Mas. gigi giat. Giat Pak. Saiki Pak Mulane ki Lurah. nun sewu. Oh, sik piye? Mulane nun sewu kabeh ki situasional. Apa kuwi? Nyapa kok wit ki nek pitik. Kuwi ya pitutur. Pitutur. Ngemu surasa. Nemu surasa. Apa artine pitik? Pitik ki saka tembung pikiran wong liya sadurunge mikir awake dhewe. Ini yang menjadi pedoman warga masyarakat Gondang Legi sedayanipun. Teko kaya ngono pengalamane Sing biasane masyarakat, sing biasane secara kata-kata umum lebih mementingkan kepentingan pribadi daripada mementingkan golongan. Yen Gondang Legi iki lebih mementingkan warga masyarakat. Contone Mbah Lurah menika nun sewu, Mbah Lurah ki sak susah-susahe Mbah Lurah. Leng yang dijaluki tulung karo warga masyarakat tetap andap asor. 24 Tetep jam. teko. Disiplin Sak melayani. ngantuk-ngantuk oh yen nenek wong dogae tetep teko, sak ngantuk-ngantuk oh yen nenek dijaluki masyarakat tetep sowan. Disiplin tinggi. Lebu kelurahan wae. Biasane jam 7 isuk niku Mbah Lurah jam 3:30 wis teko ning kelurahan. Edan, saking disipline. Disiplin. Pipi. Tik kuwi apa? Tik. Tik ki titik. Maksudnya titik? Titik kenikmatan, titik kesuksesan itu tidak bisa dirasakan. Jadi insya Allah yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Insya Allah apa yang menjadi visi misi Mbah Lurah ini kedepannya akan bisa mensejahterakan warga masyarakat Gondang Legi secara keseluruhan. Edan. Sak pitike dadi pitutur Titik apik. ngoten niku. Pak, niki nun sewu. Apa? Pitik Niki kae temu. enek ndase, enek swiwine, ana dodo mentok ya ana cekere. Kuwi berarti nemu sasmita ya? Nemu. Lho. Tenanan, Mbak. Pitik kae sebabe apa kok mesti diwenehi ndas? Engko nek ndase malah kowe kaget iki. Lho kuwi dijelaske to, ngono. Ndas menika saka tembung utawa hurufe ND ndas. NDAS. S kuwi yen digoleki hurufe, ning yen digoleki maknane, wong kene iki ora bakal duwe rasa gedindase. Wow. Ora duwe rasa sombong. Wih, Wong kene iki sugih ora bakal malih, penak ora bakal ndangak, sugih bondo ora bakal
pamer dodo. Dadi wong kene iki ngomongi ndas ora bakal duwe jiwa gedhe ndase, ora sombong. Dadi sing saudarane wong gondang legi iki wong lembah mana andap asor, Pak. Prasaja. Nggih niku. Kuwi enek ndase. Lho, nggih, Pak. Ndas mudeng nek gulu. Gulu ki saka tembung gugunen dawe guru. Loh, elok lho iki. Lu ki lurus mlakune. Wong kene iki lurus mlakune, Pak Gareng. Mosok blas ra menggok. Tegese ki yen lurus mangetamu. Maksudnya Lah tindak nek lurus. Masa yo blas ra. iso nabrak kancane. Lah iya, iki piye to? Iki kata-kata bijak. Oh iya iya. Dadi cara Tegese ki lurus mlakune ora bakal menggak-menggok, lurus mlakune tetep jalure siji manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. oh Papi dadi Gondang lurus. Lho, kene Pak, gondang legi Pak. Kene enek adzan Allahu Akbar Allahu Akbar magrib Pak. Langsung tindak. Gruduk ning sawah mriki niku. Neng Ngomongi tangga masjid. ngomongi tangga teparane kelo wayahe salat magrib ayo kabeh Nang jamaah leren. salat magrib. Wong ngelekne Aja-aja. kancane. Lurus, Pak. Lurus. Gulu. Sak ngandhapipun gulu lajeng wonten dodo mentok. Heeh. Dodo mentok. Iki. Dodo mentok ayo. Filosofi dan kata-katamu apa? Do menika saka tembung do menika dodo mentok. Heeh. Do. Aja bleset lho. Kowe penak mek ngono tok aku mikir lho Jawa iki. Semua harus diartikan karena itu arti yang bermanfaat dan Iya, kowe positif. jaremu nemu pitik dadi Nah. pitutur kene. Do menika saka tembung dana rasa, Pak. Waduh, Wong waduh. kene iki seneng sedekah. Eh. Dadi wong sing penak insyaallah bakal mbantu sing ora duwe, wong sing sugih bakal mbantu wong sing melarat. Mulane sing darani kene iki berbineka tunggal ika, persatuan dan kesatuan yang selalu ditanamkan. Mula tembunge do ki Dana rasa. Weh. Weh. Sedekah Sedekah lagi penting. Done kedua. Do Done sing mburi. Done sing kedua do, mau pertama dana rasa. Sing kedua dana rasa sing pertama. Sing pertama. Ya sing pertama. Yang kedua. Do sing kedua menika donga dinonga. Wah. Donga dinonga. Wong kene iki seneng ndongakne wong liya. Mergo apa? Sok kala nek ndongakne wong liya kuwi sok kala balik ning awake dhewe. Dungane apik, tukule mesti Mesti apik. Kuwi mau dodo. Mentok. Men menika sok men. Ayo. Mentok. Mentok. Jangkrik angel mentok ya. Yo jarene mung kowe iso. Ya no cacek ngono lho, ora kok suwi. Timbang tak jelasne isin lho kowe. Men ki saka tembung wong kene ora seneng mendem. Oh, ngono. Sing mau biyene seneng ngene. Sing biyen ngene saiki wis ngene. Ngibadah. Kademen ra ngombe. Lho tak ngibadah. kira oleh iki lho. ngibadah. Lah yo ibadah Lah iya kuwi. mendem wis ditinggalne. Nah, Kene iki wis insyaallah wis leren. Sing biyen ki kene iki kondange akeh wong mendem ning alhamdulillah kene iki saiki dadi desa percontohan religi, Pak. Idian dan luar Tok. biasa. Tok ki saka tembung tok ngok. Maksudnya Lek ngomongi tangga teparan iki ya tok ngok. Tegese yen salah ndang diparani ndang diomongi. Demi kebaikan. Demi kebaikan. Sok kala kuwi ndudune rasa tresno. Wong ki lek tresno kuwi luwih becik diomongi. Sok kala lek ora tresno kuwi ora diomongi. Wegah ngandani. Wong kene iki ngono kuwi lho. Lho. kuwi dodo Dodo mentok. Enek ndas, Sisipun. enek gulu, enek dodo mentok, enek suwiwi. Nggih. Nah, Dodo mentok niku Swiwi. kapit swiwi kiwa tengen. nah suwiwi. Swiwi. Suwi iki sekilo saiki muli 15.000. Maksudnya artine. Sembrono iki mbok arteke kabeh lho kok iso. Heeh. Swiwi. Weh. Pepenak mete kok tok. Sing dadi apik iki salah siji sik ngono lho. Suwiwi. Suwiwi. Suwi. Suwiwi. Suwiwi. Nah, Suki saka tembung sugih, Pak. Wong kene iki wong sugih-sugih senajan to ora sugih bondo ning sugih rasa. Wi iki saka tembung wiwitan. Wiwitane samu barang kabeh ki ya ngibadah. Dadi wong kene iki tetep seneng ibadah. Lho, wi lagi. Wi lagi ti wilayah.
warga masyarakat Gondang Legi ini yang dicintai adalah wilayah. Dadi wong ki aja lali marang babat bibit lan bobote. Enek suwiwi ning tengah suwiwi kae jenenge telih. Apa artine Toki telih? teko sing disedia bakal teko. Insyaallah bengi iki sawise ngenekke acara wayangan nimbali Mas Bisa. Ganes dadi dalange bakal teko apa sing disuwun bakal dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, sak pitik iso kaya ngono. Iso kaya ngono. Ku termasuk wong longko lho, wong pinter tenan. Iki lho. nek keturunan pitik. Aku ki nun sewu. Sing Pak. kene dhewe brutu. Ayo. Mbak. brutu. Brutu. Ayo. Brutu. Ayo. Brutu ki saka tembung insyaallah nom-noman kene tidak akan melakukan tindakan yang brutal. Wow. Iso aja. Temu pisan Mas aku. Tuki tuture pini sepuh, tuture pejabat ki apik. Karena apa? Semua yang apa kita lakukan, apa yang kita sampaikan itu tergantung bagaimana cara kita Menanggapi. menyampaikan. Kuwi lho. Kaya ngono Edan. kuwi. Brutune ngetokke telek. Telek kuwi rasa ngomong kakean lalu panganen. Mas aku. Kowe Nesu pelan. iki iki. Ora oleh nesu lho iki Lah termasuk ngono teko terus Pak. tapi bawa rasa termasuk ampuh lho kowe. Termasuk pelawak sing luar biasa lho iso jelasne reno-reno ngene iki. Secara Adikmu bangga. Mulakno tiada Ini hari kira tanpa iso. takon ngono. Napa? Jelasne ngene iki yo tambah ono. Oh tambah ono kaya. wong aku karo sampean iki kaceke ya saithik. Tur meneh Mas kok mau aku. tak okeono aku wong aku ki ya dulurmu. Heeh, apa ya? Padha karo Tinggi anak-anakmu barang kan ya ponakane dhek. Umpama dhuwit kuwi oke aku sithik kaceke raspira yen ditampa karo anak-anakku lak padha sampean ki nyangoni ponakanmu. Heeh. Ya lah. Iya, Nah, ngono. Paling ora aku wingi petuk anakmu ya tak sangoni. iya. Sak sangoni nggih to, Mas? Lho iya ono karo ponakan Tak kok ya. sangoni satusan. Lho Heeh. aku lah ya wis tresno karo anakmu. Lho wandene anakmu kok nyangoni anak kowe mek 50.000. Kuwi jenenge kok radil. Ngono wae aku ora nesu kok. Heeh, nyatus ya nyatus. Nah, ngoten to, Mas. Heeh. Ngono kuwi wae aku ora nesu lho. Eh, Sing nganggep sampean Mas lho. oh jangan anakku piro? 100. Lho akeh lho kuwi. Aku jangan anakmu. 50 apa ya adil ngono kuwi. Aku wae ora nesu kok. Kowe jenenge ijir karo dulur ngono. Ngono. Ijir itu Mas Gareng. Padahal ya 100 sak orane kowe ya melu 100. Nah. Ya tapi kan harus kita lihat jumlahnya loh Mas Gareng. Jumlahe piye? Anakku piro? Loro. Mbok sangoni nyatusan yang dijumlah total global piro? Ya 200. 200. Anakmu 5. Tak Nggih. sangoni nyeketan di total global piro? 250. Aku lu sik tambah 50 nyangoni anakmu. Kok kowe kok sik nyalahne aku? Ah, Eh? bocah iki kok suwi ra diwacake tahlil gitu. Ora lho kowe nyangoni anak Mas. kok terus rugi 50 ki lho. Lah sing ngelingne lak kene to Mas Gareng. Ya jot. Eh? Kena ngilingne aku to. Nggih. Jare ra adil. Kowe Nggih. aku nyangok kowe sampean nyangoni anakku 100, aku 100. nyangoni sampean anakmu 50. 50. Kowe ngomong ra adil. Nggih. Saiki di total global kabeh. Aku lu tambah 50. Burung bojomu lingi tak tinggali 450. Loh. Lho hubungane apa kok bojoku mbok tinggali iki? Ya tak kon Nyapa jajal tak tapui lambemu kok iso. tak kon ngewehne cah-cah. Nah, Mas ngono ki aku. jenenge nun sewu, Mas. Heeh, kuwi Lah, jenenge lah. ijir. Enggak Pak. Sedulur kuwi Ya, kenyeh aja ngluk dhuwit lah. ora ngebuk, Mas. Isin lah. Pak Ahmad tuh dia Soalnya apa tuh? Nyapa, Mas? Isin ngluk. Nyang apa kok Pak Ahmad isin? itu nimbali sampean Iya. kaya pitungan popora. Ora lah, Pak Mati ngenyange orang, tapi Pak Cari elek ngenyang tritile ra mau Pak Cari. Ya kuwi seksi anu kok ya Ya pancen panitia. jenenge kok. sekretaris kok ya. Mulane lak nggon laku ning Ya. hiburan. Guyon-guyon Mas. Lho ya aja nganti lali dalu menika lak HUT Iki, kemerdekaan. Pak Pak Gareng. Dadi kena diarani kebersamaan warga masyarakat sing bener-bener kompak malam hari Lah, ini. niku, Mas Gareng. Kula dengan kekompakan ini mboten kula kemawon. Iya. Sik dijangkepi sinden panjenengan. Iki ana Prigel Pangayu Anjar Wening. Nah. Ana Lintang Kairo. Terus ana kanca-kanca Cakra Budaya. Coba kowe umpama ngaturne tetembangan ngono, Nggih. sing mok pilih cah loro ki sapa sih? Prigel apa Lintang sih? Apa sapa? Kula niku lek teng wayang niku lah ya Heeh. padha karo babune dalang. Oh ngono. Lho nggih lho, dadi Abdi, kula abdi. abdine dalang, dadi nderek jenengan lho, Bos. Ya sik melu aku no sing tentem nembang
Munggah rene ya. Mbak aku ya munggah rene perlu tak gecek piye. Ora Padha lanange kok ya. Lah nek no munggah ngusung Mas Kluthuk lak terjadi 2P, Pak. Apa kuwi P iki? Pentung-pentungan. Lah aku yo 2D to. Aku biyen karo kuwi Dudulan. karo kuwi 2 tahun. Yo nganggo spot sing anyar ki njajal sing anu kae sik sapa? Kairo. Lintang Kairo sik. Ayo, spotmu cah bagus. Tak tung tak deng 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 deng. Le lo lo le. Oh. Oh oh oh. Oh. Lo lo lo. Hello. Oh. Sik, sabar. Nggih, Mas. pripun? Wong urip niku lak ming berbagi kenikmatan. Ah iya no. Kula dalu niki kula ditimbali Mbah Ahmad. Mbah Ahmad. Dereke panjenengan. Kula nggih pengin berbagi kenikmatan. Maksude? Nah niki lak gandeng bakul kacang niku lak ming mider mawon. Heeh. Pak De. Pak De bakul kacang. Pundi iki bakul kacange? Sik kacange jenengan ke dumno wong-wong niku. Jenengan lenggah tak senengke ndelok wayang jajal. Oh ngono. Kacange dumke. Jenengan dopne, Pak. Mengke nek pun tek ngriki nemoni asistene Mas Kluthuk nggih. Kon bayar. Pun jantungke, pun mengke urusan kula, jantungke sik. Heeh, totale pira mwe Kacange dumke kabeh ngriko. Mengke nyuwun totalan Mas Kluthuk mawon nggih, Pak. Ini jenenge berbagi. Oh, nggih to, Pak. Berbagi. Dadi artanipun saking desa Gundang Legi teng panjenengan. Ya didum. Barokah, Didumne. kula jenengan jak barokah melih. Heeh. Yo sakniki kula dumke kali bakul kacang yo barokah melih. Ditukoni didahar tiyang kathah nggih barokah melih. Oh iya to, kae bakal Nggih. kacang to. Nggih, Pak. Didumne kanca-kanca kae. Pun pokoke jenengan culke niku lho Pak, kacange ndang wat-wat ngoten. Ben di Nah, Nah. pun dadi jabuti ngoten lho. Oke, nonton wayang. Pak, kacange nyan domne kok banget diderne ae. Nah, didomke ngriko, tas-tas ngoten. Nah, ngoten pun monggo dipendheti. Nah, kali ditung, Oh, mungkin pun monggo nganti lali. didahar, Pak. Nah, ngono lho, iki jenenge awake dhewe iki seneng ora Iya dirasake no, dhewe. bagi-bagi rezeki. Nah, pun iki Berbagi. ngajeng. Nah, ngeten lak penak. Wah. Ini, iki ngesake kok. Iki jenenge pelawak sing dermawan iki kaya klitik iki. Nggih. Dadi paling mboten ki bakul ki yo ngalap berkah. Heeh. Sok kala yen ditukoni ya saya berkah ngoten lho. Pun Pak, pun telas. Riki Pak, riki Pak. Nggih. Pak De, riki Pak De. Jenengan Nah, mriki, Pak. alhamdulillah. Riki, totalan. Riki. Go Pak De. Waduh, Ya ora Mas Gareng. Iki lho jenenge ngopeni kanca-kanca bakul ki. Mas ngene Gareng. iki. Nggih. Yang pirsani, piyayine leh seneng guyang-guyu Lho. ngoten iki. Banyak Marem Mas. makan marem. Ngeten iki duwite keke bojone sesuk barokah mulih. Pak mriki. Nah, jenengan niki. Ya. Niki asistene Mas Kluthuk mriko. Nah, Pak, bakul pop mie niku didumke pisan. Nah, Pop ini ya. pop mie didumne. Nah, pop mie. Iki cah cilik-cilik Pak, ngarep niku lho. Sing cah cilik-cilik didumi Nah, kabeh. didumi cah cilik niku. Nah, pop mie dientekke. Nah, Wes. Oh, sip. mau jare kacang tok. Ora. Ya Ora tambah apa-apa wong iki. sing bakul iki mek bakul kacang tok nek bakul pop mie. Nah, ambil engko Sip. ditotal. Wah, jenengke tenan iki. Jan. Sing Alhamdulillah. Ketok luwe kabeh. Berkah. Iso dum-dum rezeki lho ngene iki jenenge. Niki, Kuwi Pak. termasuk dana rasa kuwi ya ngene iki. Pun Pak, telas pop nih ngriki. Nah. Nah, Ingkang mriki, Pak. Pak, kek nggowo apa nih kek? Wah, antri kabeh iki. Sik ngapo kok kokean. Jenengan domne urusane karo Kluthuk niki. Ingkang mrika, Pak, sebelah kanan. Bakul apa? Bakul apa Apa, sik Pak? Cuk?
anu Dik. Nur. Kacange Oh, kayak kok. kacang. Nah, wis. Ben didar riko. Nis aman kae. Wis penak. Sok bengi iki ya. Jas. Modar kowe Mas. Pun. Orang ini jenenge bagi-bagi rezeki Tuk. Wis ndang dikeki Termasuk kacange. Jo Kluthuk kuwi pelawak sing dermawan. Bu, ibu jan tepuk tangan. Kacange dongke, kacange tok mawon sih niku. Nah. Ngoten wis, alhamdulillah. Riko, biking. Pak, kacangnya gombri, Pak. Riko, wis, alhamdulillah. Jan seneng aku ngene iki. Iya no. Pun Riki. Nah. Pun Riki, sedaya Riki. Nggih, nika urusane kalih mburi nggih. Nggih, pokok Nah, Riko, biking. nggih totalan ning mburi. Muga-muga sihat pun. Riko. Amin, Amin. amin. Mas Gareng. Amin. Nggih. Niki kabeh mboten kok kula nanging sing tanggung jawab Mas kula Jo Kluthuk. Dadi termasuk sedakoe Mas Sedekah. Kluthuk. Nah, Weh, Ngoten. weh. Tepuk tangan buat Kluthuk, tepuk tangan buat Kluthuk. Yes, Ah. kok nangis to Mas? Ayo nembang. Kok Wis wae nangis? nembang. Iki sing dodolan melu seneng atine kok. Ayo nembang. Sing nembang Proyo Lintang Kairo. No, nek sampean ya aja nangis. Yang to. apa? Piye ngopo kok nangis? Sampean ki nyapa nangis? Hah? Anu ta, lara mata. Boten, Mas. Lah nyang apa? Sedih ta? Apa? Sedihnya apa? Apa diringi apa piye? Nah, Diringi diringi. lagu. Selamat ulang tahun. Nah. Ulang tahun ta Kluthuk? Sing ulang tahun sapa? Loh. Lah iki mau jane mbok kon borong Lah kabeh. iya. Borong matamu. Eh, Piye lah yo ta iki? kadung bakule seneng lho. Lah, kayak kadung Wargane wis kadung seneng lho. Lah iya. Kadung wis didahar lho. Popi Mas. cah cilik-cilik sapa Iya. ngerti bocah sing dipangku kae mangku pop mie terus ndelalah omong ning gone ibuke Bu tumbasne pop mie Pak Kluthuk lho Bu seumpama duwe gawe nanggap Pak Gareng ya Bu dagelane aja Pak Kluthuk lho sapa ngerti iso Ya, sapa ngerti ngono. Kuwi jenenge donga. Nah. Ya ta melu seneng Ngene termasuk kowe kena nggih contoh kanca-kanca seniman aja mek mikir awake dhewe tok nih yo mikir kanca-kanca liyane. Iya, Mas. Iya. Lah iya, ikhlas ora? Ikhlas. Tenan. Tenan pora. Lek ikhlas mesem lho, lek ikhlas mesem. Mesem. oh. guyu kok. Lah iki kabeh guyu. Ora mesem kok semu nangis ki lho. Ora nangis iki. Cakeme klinik men awak le tok. Lah wong klitik ki adikmu Lah iya to. kok kepengin nyuwargane wong Nah, tuwa, nyenengne dulur tuwa. derajatmu ben diunggahke karo sing nggih urip. Ngono lho. Ya, Nah, ngono. Ikhlas, Ikhlas ya Mas. ikhlas. kelas. Mesem sik. Sekarang Mesem sik ndak. Mesem gene penonton. Jan. Kenek bakul lagi. Wis entek wisan. Entek wis so. Ngono. Wis lha bakul bakso ke anu ke. Ora enek. Oh, lah kae criping. Lah, Anu, kae, masuk. mengke diadek kresek, mengke ditotot. Lah yo, wong dek kok Samarinda ora entek kok dadak bingung to kowe. Ora cetok. Duk, Iki nembang, anakmu Duk. wedok Lintang Kairo. Sugeng dalu Mrudi. Yes, Sugeng Dalu Cahayu. Nggih, pripun pawartosipun? Lho, panjenengan? seger waras sehat walafiat dalu menika sowan wonten Nganjuk luguripun gondang legi. Matur nuwun. Alhamdulillah. Ah, Sehat nggih. Pokoke becing nek ten totonan Amin, ndang amin. teko melih. Mas sampean kira salaman to, Mas? Salam ono to. Salaman sik. Salaman Tuk. Salaman. Salaman to wong yo ikhlas. Wis. Nah. Amin. ngono. Amin. Mau nyapol buat kene bener. Ya bene wong golek rezeki kok yo. Rumasahku. Tapi dhek marem lho Kluthuk. Marem seneng. Mesem-mesem ki lho dhek. Duyang guyu ki lho dhek. Mes. Dan teko jero le guyu. Iya iya. Iya, betul. Iya. Wah, jangkrik. Ora apa-apa kok yo. Tegese jangkrik iki bengi aku seneng, Pak. Lah, Seneng bengi iki iso berbagi rezeki. saiki giliranmu. Sok ben nek ketemu meneh gilirane
awakmu. Somben nek ketemu meneh klitik Giliran nyiarne meneh. awakmu neh, ngono lho. Padahal kan biyen yo ngono kuwi. Aku gak. Iki Lintang ben ngaturi tetembangan buat warga masyarakat mapan wonten Loh. Gondang Legi. Lembang sik ya. Ya apa? Lah sampean arep ning ndi? Nah iya, arep nyandi Aku tak- sampean. Takok asistenku. Ngopo? Apa? Takok ngopo? Takak apa? Entek piro. Oh, kuwi jenenge Rasa sedekah. samar. Engko lek entek Wong sedekah ki aja diitung le. engko lek entek kokian pitik loro sing ning gabah tak gone mulih. Lha kuwi pitike Pak Lurah. Sampean ki ngawur to, Mas. Sedekah ki aja diitung ben resik. Ora loka saya kebak Ora kelong malah bombrong. Ngono lho. Matur suwun. Tapi selamat buat warga masyarakat mapan Gondang Legi. Di sapa, Nduk? Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, gila. Tasik semangat nggih. Amin. Tasik baru oleh kacang oleh pop mie kok Lah, di nggih. semangat kaya. Nggih, dalu menika rawuh dhateng dalemipun Bapak. Bapak Lurah, Pak Bapak Ahmad. Lurah, sugeng dalu Bapak Lurah. Wah, jan Masya rumah Allah, saku. piantune bagus sangat. Wah, kaya Werkudara. Eh, Tenan. Nek yo sik bagus kae wong gelem bayari pok mie kok. Ayo. Rumah saku. Coba nganggo bawa. Kula tak pengen sampean bawa buat warga masyarakat sekali tempo. Bawa ini manut penjenengan, pokok pelok napa Cahayu. oh nggih. Iki sembarang iso, Tuk. Pangkurinoso nggih. Lah nyang apa to kok ora pangkurinoso ki cocok. Lah apa? Cocok. Nggih, siap. Cocok. Apik. Ninano na. Coba, Nduk, sampun. Piye, Duk? Pangkurinoso ki piye, Duk? Aku wis lali. Ayo. Utekku Bisa tak. lali lho. Mergo utekku bunyi iki mek pok mie karo kacang. Wis to. Tenang wae rasa. Muga-muga sesuk kowe iso sedekah neh. Ngono lho. Amin, Pak. Ngono. Rinoso. Yo. Yo Pi. Saya karasa Bocah niki wis cilik gawane iki ngeten iki, Lah Pak. ya wis iso Pripun? kae cilik Wis apik. klasikan, Lah wong klasikan. sing momong kula lak nggih jenengan to, Mas. Ayo mbiyen kowe iki cilik panjen tak imbangi, tak indit kok. Jenengan dusi, jenengan gendong. Ayo, Nah, biyen iki sik lho, cilik. biyen awakmu ki didusi Lintang Kairo. Ah. Dadi sampean ki sok ben kudu balas budi, sok ben kritik dusana ya. Bisa nama. Aja Ya sik. tahu to, Mas. Aja sik. Kalau ning jaba cang kacang. Kalau Mas. Gak enek. Oh, isik. Nah niku ibu-ibunya. Weh. Ya Pi. Neno. Karasara sening hati. Padha karo anakmu ya, Duk, suarane. Nggih, Pak. Anakmu ya bakat nyinden. Duk, mikir kacang, Dek. Oh, sik ngandani, Pak. Oh, ngandani kon nukoni nek. Iki. Pancen nek nggen Lintang Kairo niku tatane klasik, Pak. Oh. Kula meling teng Lintang. Pripun? Heeh. C. Dadi sinden kuwi dising disinaoni gending-gending sik wae. Nggih, leres. Napa? Bakal apa kae? Bakal apa? Bu. Pentol. Bu. Bakal apa nih? Permen. Mana? Napa niku, Bu? Tumle. Tumlo. Kowe iki lho. Ya ora oleh nyentak-nyentak ngono kuwi to, Mas. Mana, Bu? Halus to, lahir batik. Tumlo. Ora ikhlas niku. Dumne sapa? Kok karo kaya iki? Oh, benar ta duwe njaluk asistenku. Ya wis. Wis, Ora alhamdulillah. oleh buri njaluk duwe. Wonge nyepak ning mburi to asistenmu. Pun Bu langsung teng Rasa- wingking mawon, Bu. Rasa mbok tangisi wong gampange ya senenge kok. Nangisku ki nangis seneng. Nah, Oh, tangis bahagia.
Ayo, penonton kene mikir timbang ketelan pitik. Lah kok nyeneni wong bene to nelek ya ben wong pitik iki penggaweane meng nelek kok ya. Kelangan 500 saya nyeneni wong. Aku. Ning di bocah iki. Ya. Kon nuku pisan kuwi. Apa? Kentongan kon nuku pisan. Nyapa kentongan. Kagungane Pak Lurah lho, Mas. Itu bakal kentongan to kuwi. Lah, Wong delok. kentongan tondo saka Pak Lurah kok. Nah, Bakal kentongan. Mas aku. kapan sumanding Kapan sumanding? sisihmu Iki jenenge bakul pemain seni membaur ki ngene iki. nggih leres. Terima kasih ya, Duk. Aku wis melu marem ki kanca-kanca pengrawit apa mau tukokne rokok jog gluduk manut ya. Manut. Ah. Le, rene le. Le, Weh. sini. Oh iya, wah kuwi jan sedekah tenan ora meng rokok, ora meng gur kacang tok ning ya. Sedekah berupa wis. Oh, ke cah cilik kene. Wah, Jan. adiknya kesini adik. Iki gentik-litik dum-dum duit to? Ampuh. Kluthuk sing nukokne panganan, klitik sing nyangoni penonton. Nah. Dok rene, Dok. Heeh. Aku yo kene kan. Heeh. Wes, kene iki cah cilik-cilik. Jancuk dompetku iki. Nyang apa to? Ben marem kok mangsamu. Lho iya no, sedekah ki ora perlu ngenteni poso. Nah. Sedekah ora perlu ngenteni wong buta. Nyapa to? Tak wani lho. Kowe lak repot to. Heeh. Tak wani. Dadi adikmu ki mbantu kowe. Ngowahi. Dompet kowe. Wis bayari tahu. Kacang mie sik nyangoni. Lah jenenge adik asu kok ya. Oh, ora. Kowe iki ben total ngono lho. Kan repot tak jipokke. Ben komplit ngono. Kowe mbantu kluthuk ta maksude? Nggih. Ben ora kerepotan ngedum to. Nggih, Wah, ngoten ngono lho. jenenge adik sing beneh, Tuk. Nah, kuwi lho, Mas. Kuwi adik sing beneh. Matur suwun. Wes aku kliting ngawur. Wis domongi bene. Wong niki dek wingi bengi sangoni Pak Wali Kota Samarinda. Lho, 10 digo dhewe, Pak. 10 juta. 10 juta Pak Lho. Wali Kota Pak Haji sinten Andi Arun. Ora didumne. Mboten domke gomleh kok. Oh, mau tuku apa, Duk? Gitu kok apa? Mau tuku apa? Oh, nggih kulak sepatu. Kelas sepatu. Dek ora iso omong. Dek iki ngrasake seneng, Mas. Trenyuh. Terenyuh bunga. Dek gak iso omong, ngrasake seneng. Bersyukur mergo bengi iki iso sedekah iki Bedal mangapol bersyukur. dulu. Ngawur, kancane kok disemprot baygon. Makasih ya. Kok marah-marah ki piye to? Omongan Nduk, Pak Duk, aja marah-marah ya Pak Duk. Aja marah-marah Pak Tuk. Aku gak Diparani Nduk, diparani Pak Aja Duk. marah-marah. marah itu dalam secara fisik, tapi dalam hati itu sebenarnya saya itu bahagia. Ngono. Ya.
Yo Tenan. aja merengut berarti. Aku yo ora mung pacar raiku koyo ngene. Wis aja kok gagas. Aku gemes kok, Mas. Ndang nembang wae hiburan atine Masmu. Hiburan nduk, rayunan karo tembang. Kelong piro. Ngitung apa sampean, Mas? Tak golek kilong piro mau lho. Turah pira. Ya Allah, Rino. Rina Golek bakul neh dek isian. Napa? siapa? Sene cah cilik lah. Weh. Lho, wis Arep kendel jan. arep mbok sangoni Mbok nek. sakoni. Dhuwitku sik turah lho iki. Lho, Weh, Peh, tenanan apa ora? kela kela kela. ampuh, ampuh. Kok ya sik Kuwi iso. jenenge paling ora wong sitok mli 50.000 kok. Cah cilik, cah cilik. Nah kuwi lho ning arep lho. Kan Kene dok. Peh, bocah kene. Ah, kuwi jenenge sedekah ki ngono Kadung, kuwi. kadung mancing yo ngene iki. Heeh, wis cah loro, cah loro. Tak loro. Ditum ya karo ku ya. Iki kok ditumbalan. Ditum. Ki lho ditum. Wis ditum. Ah. Anakku rene cah cilik iki. Jal. Oh, be. Sing kriting iki jal. Jal. Edan, Siki, edan. gano. Jal, benjal, gano kene. Rene. Makan. Rene. Peh, lha kuwi. Wah, akeh men. Enak kuwi jal. Sing kriting kuwi. Enak kuwi. Edan. Wah, lek musuh sedekah akeh men kuwi. Nangis. Aku lek sing Apa? Nangis lho. Dhewe akeh nangis. Lah kuwi anake dhewe. Matane layakno lemu ngudutne akeh. Licik. Tibake anake dhewe iki lho. Anake dhewe dikon moro. Lah, Oh, iblis iki. Anak dhewe sing kribo iki ta? Iya. Walah. Layakno anake modele kaya kota amal. Nangis lho. Ayo dicup-cup. Anakku di jal. Anakku nak. Yen wis. Sepak gareng dulu ya. Tak ngeleng-ngeleng anakku. Mbok ora melu aku pirang-pirang dhewe ora mulih kangen karo anakku tak jak iki mau. Oh ngono. Ora kok perkara dijak, kowe terande gendakan anyar kok. Ya mesti nesu no bojomu kaya. Ora. Aku iki wong resik aku iki. weh. Wong resik. Duweke jaluken, kok dijaluk bojomu mikir Aku niku. sik tak Pak Gareng. Mbok sumpah lagi aku izin dulu ya. Iya. Ya wis neng-neng sik kono. Aku iki tenan. Lagi iki aku iki. Kita wajahe kok melas. Ya lho Pak. Mosok kelong pop mie karo kacang ora izin dulu. Oh, Mas perhitungan. Ruduk, Mas Ruduk. Entek 700 iso ngrasake pecel tumpange Mbah Ahmad jos. Payeke mlempem iki mau tak tuwa. Tapi kan mlempemmu malah penak. Ngono ora kemriuk. Lah. Ya Dok, terus Dok. Yen wasrina Enggal ratri kang Apa keok-keok ya? Nyapa kuwi kok. Sedan. kuwi jane. Dateng ae. Pite Mbah Lurah lho kuwi. Ya Allah. Arep bapakne, Mas. Pite Pak Lurah lho kuwi. Kok malah mbok didolanan ki piye to, Mas? Seneni Pak Lurah lho kuwi, dukane Pak Lurah. Masa entek 700 ora oleh pitik sitok.
Hei jenenge bedhok pitenge ngono kuwi. Ngawur. Ora cetha. Baleke. Baleke ben mangkring nih. Oh pitik turu lho kok. Pitik turu penak-penak gugah wing ngijol impene iso apa piye kaya. Mangsane. Mbok cekel pas lapane mo, pupune. Ya silite. Keok yang klambune. Jan rasopan no. Ora cetha. Jarene ngeneng-neng anake bae kok nyekel pitik. Ora ngono lho. Tak iki pitik tak himik. Larase kok ya padha to. Kangka dulu kok. Ya senggake pas. Ya Allah ya Allah ya Allah. Terus Mong sliramu tanah liya. Nangis. Anakku nangis kok. sing nangis anakmu apa pitik kaya. Tak Tresnani lahir. Ambune lencong tok. Nah, iki njajal nyilih bawa ya, Nduk. Nggih nggih.